Mbahmu dhewe. Aku seneng gak murid goblok. Tapi nek muridku goblok kabeh yo isin dadi kiai. Ya tau diterangno wong loro nek iku kudu yo kadang. Mergo murid goblok iku guling-gilingan nak donya kok gak ruwet ngono. Gak usah mikir ngono. Kada al-kalamu, temkene al-kalamu di sifat kalam, asam'u sifat mendengar, sumal basor, mengkono sifat ningali. Bidi klan mengkene, ata teko naing kita apa asam'u, apa dalil sam'iyah, dalil songko Allah Ta'ala. Bidi klan mengkene, ata teko naing kita apa asam'u, dalil sing kita dengar songko Quran lan hadis. Dan iku kula terang mau. Iru ngono tenan, iki bedane wong alim be ora, wong alim iku rodok ribet. Mulane kula mbok ngrang alimmu kagum. Wong alim ribet kadang. Kita tak terangno ya khase wong alim. Kira paham lah sok rungokno. Aku yakin kira paham tapi rungokno. Engko sesuk paham napa? Ada hal-hal sing cara wong alimmu mestine iku gak setuju. Tapi iku pangeran ngersakno ngono ya akhire setuju. Yaiku sifat kalam, rungokno ya kalam sama basor ilmu. Ya, tak balenine ya kalam sama basor ilmu. Papat ya. Ya. Rungokno ya, pokoke utawa lawale ya sama basor kalam ilmu. Cara wong alim. Ya engko kowe bayangno dhewe dadi wong alim, bayangno. Ya bayangno ki dadi wong alim cerdas, paham terus ramen urusan utang, duit, nasib terus. Kayak kula lho, kula mboten nate mikir nasib kula besok ben jatuh to ora. Kula jatuh ya seneng, mulya ya seneng, ora mulya ora jatuh ya seneng, pokoke kula sanut kersane Allah. Nah kowe kan gak wis melarat sik brontak ya pengerane. Gusti, jenengan kok gawe kula ngeten maksude piye? Ya maksude ra piye-piye ben gawe wae napa? Wong larat tuh luwih akeh brontake to. Mane kadal fakru ayakuna wa kufron, mulane nyerempet ke kafiran. Lah ora brontak ya ora iso. Lah ora brontak melarat mulai bae bapake sampe dik. Iku yo mangkel tenan dene cara ora brontak kuwi. Ya urung ana ya sama besor kalam. Awas kena rafam, nah rafam kafir. Tapi ki khase wong alim. Kowe rafam rapo? Nah, misale rungokno tenan. Aku ngomong ini misale, nggih bayangno teng kula piyambak, ora usah bayangno teng apa riyen teng kula. Qultu inna zaidan alimun. Inna zaidan kok imun. Misalnya saya mengatakan kana zaidun qaiman. Ya saya mengatakan kana zaidun qaiman. Zaid sekarang berdiri. Sampai saya mengatakan itu karena apa? Karena saya tahu la natakallamu bidzalik illa waqad alimtu anna zaidan qaiman. Saya enggak ngomong itu kecuali kalau Zaid itu memang berdiri. Berarti kalam sama ilmu itu satu. Ya takallamu bihadza mergo ya'lamu bihadza. Atau ya'lamu hadza fa yatakallamu bihadza. Kok itu hadza to kemane? Ya paham ya. Berarti ono kalam, ono ilmu. Nah, saiki padha ketika dikabari akhbaroni Zaidun wa sami'tu min Zaidin anna Amron qaimun. Saya dengar dari Zaid bahwa Amr itu berdiri. Berarti akibat dari mendengar adalah tahu. Misalnya aku dikabari, Gus santri jenengan niku wis melarat tukang lamun. Ya bener. Berarti dari dikabari menjadi tahu. Itu sama. Basor ya sama. Abasortu wa alimtu annaka qaimun. Berarti basor yujibul ilma apa? Maka cara Imam Asy'ari, cara Imam Asy'ari Imam Maturidi, al-kalam yatakallamu bihadza berarti ya'lamu hadza. Ya'lamu hadza berarti yatakallamu bihadza, berarti sama. Apa kalam ambek ilmu sama. Yasma'u hadza berarti fa'alamu hadza. Paham ya? Dengar maka menjadi tahu. Melihat maka menjadi tahu. Maka ta'aluke sifat kalam sama basor ilmu itu sama. Ta'aluke adalah ma'rifatul ma'lum ala marhuwa alaih. Menjadi tahu. Paham ya? Jadi, lanak ngono. Gunanya apa kok ada sifat papat? Wong muta'alake sitok. Yaitu berkesimpulan menjadi tahu. Paham ya? Terus dari Imam Asy'ari bizi atana sambu. Wis ora usah mikir ngono. Pokoknya pangeran itu istilahnya dati sami'un. Basirun, mutakallimun, ya semua ora usah mbok takok. Gunane apa sifat sami? Wong akhire ya ya'lam. Gunane apa sifat basir? Wong kesimpulane ya ya'lam. Iku cara pikirane wong pinter. Lah alhamdulillah akeh wong bodho ya ora mikir ngono. Lah iku pintere wae. Aku lare gumun. Kadang wong bodho iku luwih pinter. Wong bodho kan enak. Sami basir apa dat sing rungu lan sing mirsani kan gak mikir.
Padahal aslinya aku nampak pikir, lah apa Gusti ada sami'un basirun? Kok gak digenti alimun yang maknanya bodoh? Bagaimana nak mendingin ini, malah kafir ya? Allah itu mendengar di kontek-kontek yang perlu didengar. Basirun yang bisa dilihat. Loh, ya malah keliru tuh. Berarti ketika Mas Mu'ad, Allah rabasor. Ketika mu basorot, Allah gak sami. Malah goblok mana ya? Paham ya? Ya, pokoknya malah nak wong alim, nak mana ini malah ra jelas. Kena dikiai alim alama usul neng pengiram si mana ni nawacat nol sami un sing berso basiro dia sing berso mesti murid juga plek piye kiai itu sami ku mendengar bah sami kok berso sami ku mendengar tapi jari sing alim lah ya cung nak mendengar tu jadi apa berso lah apa persane Allah ngenteni mendengar misalnya kita kok ingun kui lo kui tak takoi apa persane Allah ngenteni mendengar buatan kan. Tapi mau nak goblok, aku rata mikir kono. Malah ni kalau ini syukur, dia murid goblok sana. Mungkin aku penting. Jadi orang nawang bener tahu. Kita kaya orang goblok. Aku sangat dalam. Lu kalau orang ini nanti berduaan Mbah Mun tentang MGS, diterang nong ini. Aku Mbah Mun dewe. Aku seneng nggak Mbah murid goblok. Tapi nak muridku goblok apa? Jadi saya jadi kiai. Jadi aku diterang nawang lorona. Aku tunggu yo kadang. Kau murid goblok, aku guling-gilingan nak dunia aku gak ruwet ngono. Kau usah mikir ngono. Allah itu ya sami basir, sami undat sing midanget. Oh, tadi Allah dengar apa saja. Basirun sing mirsani, bersoh apa saja. Aku nak wong goblok mesti ra iskal. Ya, nyaman saja. Nak wong pinter kan iskal. Dengar apa saja. Dengar menjadi tahu. Melihat menjadi tahu. Ini satu sifat, muta'alaknya sama. Mulane kabeh iku balike ning ilmu. Napa? Ilmu. Tapi lah ilmu ni Allah iku ora butuh menunggu mendengar, menunggu melihat. Tapi faktane Allah ya mendengar, ya melihat. Beda lho, menunggu sama ya. Makanya kena maknane ngene inna wasanul samiun dzat sing mendengar. Tapi ilmu ni Allah Taala ora disebabkan mendengar. Tapi Allah selalu mendengar. Beda kan? Udah diwali kan, sudah ngono udah diwali. Wali jalur ilmu, apa wali jalur ilmu. Wali ku macam-macam. Jalur ridho be kau dok kodar ya wali. Kau kau goblok ridho banget. Pangeran itu ya wali. Kau fakir diuji fakir, bojo judes kok ridho, ya jadi wali. Cuma kok mati stroke ngono, tapi ya. Iya wali, ya, tapi ya wali, apa? Wali. Ono wali jalur sugih lho, mau ya wali. Paham ya? Tapi ono wali jalur ilmu paling ruwet, napa? Paling ruwet. Mergo kudu cerdas, kudu ruwet-ruwet. Peminatnya ada banyak, ruwet. Maya napa ruwet. Mulane cara Imam Maturidi sifat Allah Taala iku mung 13. Jadi ahli sunnah kita iku kan ahli sunnah ala Asy'ariyah. Mulane ahli As-Sunni Al-Asy'ari. Sebenarnya kita apa? Ahli sunnah yang beraliran Asy'ariyah atau Asy'ari. Kalau Imam Maturidi ngitung sifat Allah Taala mung 13. Mergo dekne iku mbuak sifat maknawiyah, napa? Ambek sifat wujud, ambek sama basar kalam didadekno sitok ilmu. Masyhur Imam Maturidi ya, sama basar kalam sitok dadi ilmu. Mergo wau. Ya saya ulang lagi, saya mengatakan Zaidun qaimun, berarti alim tu anna Zaidan qaimun, berarti atakallamu bihadza li anni a'rafu hadza. Paham ya? Utawa nasma anna Zaidan alimun. Artinya a'lamu anna zaitan alimun pitoriki sama apa pitoriki sama karena mendengar atau alim tu anna zaitan alimun artinya ya alim tu anna zaitan alimun pitoriki ilm jadi fal basar ya yu'addil ilma wasam'u ya yu'addil ilma wal kalam ya yu'addil ilma nah menurut ta'aluke kabeh iku ilmu ya mulane iku dadi barokah Ahmad bin Hanbal mulane kula niku sering matehi Ahmad bin Hanbal Imam Hanbal iku wong sing ra iso debat. Yo ora tau ngaji mantek. Tapi pas debat ambek Khalifah Makmun iku dekne pinter. Yo pintere pas iku tok, bar iku wis ra pinter meneh ning bab ilmu mantek. Mergo dekne ngaramno mantek. Dadi wong keramat itu Ahmad bin Hanbal. Dekne ngaramno mantek, ngaramno debat. Iku pas debat iku pinter, bar iku wis ra pinter meneh. Mun dekne iku percaya nek ilmu mantek iku filsafat haram. Masyhur cara pikirane Khalifah Makmun. Khalifah Makmun itu zaman dinasti Abbasiyah era sinten? Ahmad bin
ambal. Iku kan masyhur ana gerakan wong kok yakin nek Quran iku makhluk napa? Ana gerakan wong kok yakin nek Quran iku makhluk. Alasane Khaifah Ma'mun masuk akal, Quran dhewe cerita Abu Lahab. Abu Lahab iku kan perkara sing anyar. Napa? Lah nek Quran turun zaman azali, terus ngomentari Abu Lahab ku piye? Wong Abu Lahab rong ngono kok dikomentari. Dadi cok cara pikirannya Khalifah Ma'mun, Allah ngendikan Abu Lahab ya saat itu, paham ya? Jadi kemana ada peristiwa Abu Lahab kafir, terus Allah ngomentari kekafirannya Abu Lahab, berarti fal Quran hadis dong tuh teman, ya rada masuk akal, apa? Mereka fenomena Abu Lahab modern, berarti Allah ngendikan itu ya saat itu, paham ya? Engkau ada peristiwa Nabi apa dipateni wong kafir, kan peristiwa yang ada tanggalnya, ada tarehnya, berarti terus Allah ngendikan cara saiki komentar. Berarti ya saat itu, berarti hadis. Semua nah, karena pikiran ini masuk akal terus wong Irak secara masif dadi Mu'tazilah kabeh ning era Khalifah Ma'mun. Terus kabeh darani Quran ini napa? Hadis. Ahmad bin Hanbal gak terima. Akhirnya semua ulama sing alim-alim darani Quran qadim dipenjara, dipateni, dipenjara, dipateni. Imam Syafi'i selamat mergo ngakali napa? Masyhur. Takoi mata kulu fil Quran wa Taurat wa Zabur wal Furqan kulu hadihi hawadis. Mau dibebas no deh, bareng bebas no mirip pindah Mesir. Saya takoi, mosok jiran darani kitab Quran kalau Zabur hadis gak dirijiku sing hadis, gak tak nama Ma'mun penting aku mirip. Lah nih Wong Syafi'i do ahli politik mergo dise Imam Syafi'i ku wis ngono deh, sanate ngono. Tapi aku coba arani ngakali ku kue nak ngakali. Soalnya bebas ya pindah Mesir, aman, nama? Aman terhambal gak? Ini atok mati masyhur debat. Nah debatnya Ahmad bin Hanbal persis kau ilmu sing tak utara nama. Kau nak faham mesti faham. Terus Imam Ahmad bin Hanbal ditakok Imamun. Allah Ta'ala yakulu fi Abi Lahbin wa yakulu fil hadisan. Nganti diomong no, iku mergo barang hadis. Lana Abu Lahab iku kafire barang hadis, berarti komentarnya Allah tentang Abu Lahab yo hadis. Ya saat itu Allah ngendikan tentang mosok barang ngono wis dingendikan. Terus jawab Imam Ahmad itu lucu. Takulu annallaha ta'ala kana walam yakun lahu ilmun. Berarti kayak berpendapat ketika Allah wujud itu gak di pengetahuan tentang apa yang akan datang. Ya ora ya wis pirsa. Lah iya wis pirsa terus dingentikan. Dadi ra penting barang iki terjadi atau ora, wis pirsa terus dingentikan. Kayak aku saiki. Saiki srengenge kan rung surup saiki lho. Terus aku ngomong, "Gharabati Samsung kok srengenge iku surup?" Dhisik di omonganku mbek surupe srengenge. Lah iya, saiki aku ngomong, kok srengenge surup, dhisik di surupe srengenge mbek omonganku saiki. Dhisik omongan. Lah iki Allah ya takallamu bi kufri Abi Lahbin ya taqaddamu ala kufri. Kan enggak ada masalah. Kama annaka ya Amirul Mukminin taqulu hudan tatlu usyamsu. Waqad qulta al ana wa lam tatlu isyamsu. Fa hudan tatlu usyamsu. Koyok kowe Amirul Mukminin ngerti nak sesuk iku srengenge su. Terbit. Zaman saiki urung terbit. Masalah gak? Ya ora masalah lah ya ngomong saiki kejadiane sesuk. Pangeran ngendikane Abu Lahab kafir wis dhisik, kejadiane ngenteni Abu Lahab kafir, ngendikane wis dhisik. Makmun ra iso omong. Wong kaget kabeh lho, sambal ngaramno mantek kok iso mantek. Bariku ra iso nen. Maksud ra iso nen mergo ngaramno. Nang kena ra iso mantek, alhamdulillah. Mergo iku ilmu sing haram. Senajan to kira iso mergo goblok, alhamdulillah. Jadi mulane wong sing syukur ya kowe ra iso mantek alhamdulillah ana sing ngaramno mantek. Wah, wong tasawuf ngaramno dako ikul fiqi detail-detaile feke. Alhamdulillah orang diharamno kene wis goblok. Sampeyan ngaji kitab tasawuf. Wa alaika bijtina bidako ikil fiqi. Kowe kudu menjauhi detail-detaile feke. Fa inna dzalika yuksil qalba. Ngono iku mari ati atos. Alhamdulillah orang diharamno kene wis goblok. Itu sing syukur ya, boleh sing syukur. Mereka sebagian ilmu pancen diharamno ulama, kaya mantek ya diharamno ulama. Alhamdulillah rung diharamno wis ra iso. Wis apa? Ga iso. Rata-rata wali ku ngaramno belajar detail-detaile fikih. Alhamdulillah rung diharamno wis ora iso. Ya dadi kita iku keren apa? Keren. Ya dadi tak warai ya. Allah nganti yatakallamu bi kufri Abi Jahlin, mergo Allah ya'lamu kufra Abi Jahlin.
Paham ya? Kaya aku saiki muni ngene. Nanti taghrubus syamsu. Berarti alim tu annas syamsa nanti taghrub bakal suruk. Lah atakallamu bihadza mergo alim tu hadza. Berarti ta'alluq ilmu kalam iku ambek ilmu.